Sekaligus closing aja yuk. Yo oke. Tim Itri ya mas, ala artis yo. Jo. Iya, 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 iya. Ala artis kita. Production Raja Wali Sound System.
Jane ya rada kok mening Bekasi ya. Ojo dilogo, sumpah ne
iku alas duk manis rasane nadyan tulang tak enteni randane nanging aku wis kadung penting anak bojo arep aja
wis leser dhewe. Timbali langsung Rene. Aku kaget aku. Kaget ngapa cah cilik kok kagetan lho. Anyar-anyar ora tau ketemu. Anyar-anyar opo wis stok lama kabeh wis ora tau petuk wae. Aku sing ngganti karo mboke. Oh nek karo mboke genah stok lawas banget kuwi. Wis tapi jos lho Mas. Wo justru iki bintang tamu sing paling larang ya iki iki. Apa ya? Lah liyane kuwi sak isor e. Ya kacek sih deh. Oh kacek sih deh. Oh berarti sing paling jos iki yo. Ya sama mesti ini no. Oh iki daman-daman. Nganti mlaku tak kawal kok padake. Kaya tentara wae dikawal ya Mas. Maksud iki dalam rangka karena ya jenenge kene iki sering belok. Oh, tak ora dikawal berarti sering belok. Nah, tak lurus terus pasti nabrak. Loh ya mesti. Ngene li. Wis pengantene wato banget iki. Wah. Perasaanmu ki ado mergo ki wong cilik. Nek aku ki lho wong normal nyawang ya tetep cedak. Oh ngono to? Heeh. Oh. Masalahe kae asline ya biasa ora ado ya paling 30 meteran ora enek ngono lho. Tangane iki lho jan. Lah ya pas kok ya ngono. Ngene li. Piye? Ah, sing nganten kan mergo ado. Heeh. Heeh. Supaya nyedak piye? Supaya nyedak di diparani. Oke. Heeh. Heeh. Celuk. Tapi kan yo celuk mbok musik. Celuk mbok musik no. Nyanyi karo mboke langsung no. Ya samestine no. Ya mosok to. Heeh. Saking kangene yo. Ah, iya. Aku pengen nyusu. Ora pareng. Lah terus? Apa meneng ngombe kopi susu? Gak entuk. Ora entuk. Susune tok berarti no. Ora. Kopi irenge sing campur ki apik. Wani. Lah. Wani. Mama. Mane. Lama enggak ya. Ketemu kok makin gemuk-gemuk. Mama ki dingin muka. Yorene. Nah, muka di sini. Oh, ngene iki piye? Raine pindah to? Udune ki mama kok ya ngingiti kene. Rai pindah silite. Rai yo nang kene ki. Mama ki matane kene. Rai lo. Oh, nang kene to. Oh iya iya iya. Oh, batuk-batuk tok iku. Ki batuk beda ya, Li. Iya ya. Mama, piye kabare? Apik le cah bagus. Alhamdulillah. Berarti ono apa jare ndek pacar saiki? Hah? Kok iso ngerti? Lah jare ndek pacar. Wow. Kuwi ki ngopo kuwi? Padha karo iku ae. Ya ngono kuwi bener ya. Hah? Iku lho. Lho, kandhane untung sing bocah cilik kok. Ngene kok ora pengen tak lebokke welo ya apa iki? Mau no kalau dilebokke meneh no. Kesukaan aku no keluar masuk no. Lah iya. Maksudnya masuk tol iki lho. Cah cilik umpama demok ya ora kena pasal, cek bocah. Ora ngerti apa-apa kok, paling pliket tok. Hah? Apa sih kuwi? Iku lho maksudnya kenalin. Jare mandi pacar. Jare sapa? Kuwi bangsane menungso. Ora, iku bangsa jin tak du. Ku nggone tanggoku tak cilik. Iki ki ya wong, iki kok ya iki ya remeso piye to karepmu ki. Nang pian semake ki arep tanganku dhewe ra gelem kok ya aku. Iki sing pae demit. Waimu. Bocah. Wah, bocah tok koyo ngene kok ya. Iki ngerti sejarah iki apa ora? Pripun? Lho jaman dhisik rumah sakit kan ya arang. Heeh. Ya
mbok pas lahir ya sanggon-gon to ya. Wong jenenge bayi Bima ya iki. Bima. Hah? Lho piye to? Bima mangun. Bima sing dikurung nganggo anu ke lho. Wis salim kurung kono mau. Durung waduh. Ya. Ngompol. Iki lagune karo disiapke. Lagune apa to? Lho, yo karo mboke apa no? Sing duet no. Sing gayeng. Bingung aku soalnya suwe ora tau nyanyi. Lah, santai wae. Nang kene iki ora bayaran kowe. Ora usah grogi ya. Ora usah grogi koyo sing ibot mau iki grogi. Oh, mosok ya? Senior iku lho. Yes. Kotangan Mas, kotangan tali. Oh iya. Kotang tali. Ya. Tali kotang ae. Engko bar iki cinta tak terpisahkan khusus pengantin ya, Li. Ora ngerti bapakku to. Ha? Kuwi bapakmu ki lho. Sing di. Woi, bapak. Bapak Salim Bapak. Kok utune Salim? Utune ilang kalih niku teh putih, Pak. Iki Salim. Wah, lha iki malah metik iki rono papane iki. Lah iya jaman saiki kan jaman metik. Ngajar. Kuwi asline ompong ora metik ya. Wah, kok metik. Ora ono papane kok. Lah peranggo gigi wae. Ngapunten Pak nggih. Wis saged ngrokok lho padahal ora ndek lho Mas. Lho, sing raene untune kuwi nyokote kuat. Lho apa ya? Mbok nganti metu kok. Ngene mbok ya ngono kita. Eh malah dikelamuti. Lah iya nganti. Tapi bau ya. Mile. Iki ya ora ndek untu lho. Ora ndek untu tapi yes ya. Iya sok ya. Andane ya. Jenenge perawatane mahal. Ya iya masa. Minyak zaitun kok diles-les. Ndek biyen wis mangga. Nggih, niki lagune tali kotang nggih, Mbok, ya. Ora kok tangan. Lho ora kok tangan? Lah nek kotange nek pundi? Masuk aku ndelok ya. Ora kok tangan. Ora, nak sistem ini iki ora nggo kotang. Tapi ya sempakan toh. Iki kotong. Raimu. Ya mesak mestine lho. Ngaputer keceplosan cah cilik kok. Ya cah cilik gak apa-apa, santai slow. Bebas. Cah cilik iki jujur kok ya. Tekok-tekok jujur. Aku gondal gandul kok lato-lato. Monggo. Wih, satu sebang ada tali kotang. Boe, aku kipira wiranjina. Wujud tali sakotang, oh ya, tali kotang nganti ilang sak susune. Apa kurang larang, kumpang pamen kuwi lari. Apa kuwi lali karo mas aku iki. Nabian regane 6000 iku wujud. Kowe kursi Mas, kursi ben iso padha karo ayu. Apa kurang larang kasane kowe ilang nang nganti kon mung goleki potange susu. Asik. Asik. Mbak ora gedhok aku walah muter. Gua muter to. Taline tak ondere salalala marga pamaran marangake alah baba aku dicoblake karo yo sece sesuk mongsa nene wae Basuki aku yo la iya marangane mesti bali yo pandu atali kota sakti tresna aku kang suci boe aku pengen sarapan karo pengantene lho bagi ya Adel tidak bundi. Hei. Kayak gawat tuyul. Hei, apa ya? Hei. Salah.
kok ilang sak slirahane. Oh sing puas iki dong. Alah alah alah. Lah iki piye to? Tanpa pamit terang abari. Aduh, ora sing ya. Lali karo aku iki. Kok Melayu apa lagi Pak larang pungkasane sampe Bapak somene saiki regane 5000 kok unggul iki ala Pak iki tak meneh pokoke Iki sing nyugahke aku lho, Mbak. Sik, sampean ngene, sampean ngene. Piye, Kak? Kakak. Lagu ini untuk siapa ya? Penganten, no. Penganten. Jangan lari-lari aku takut, no. Dino kan dolan ning ati. Atikane gulayan. Janjimu sehidup semati. Ono omong ing lati rasa sayangmu sudah tak menghiraukan aku lagi mungkin tak kandulan ning ati dikening mulai ya Yeah.
rasakan walau di akhir zaman. Eh, iki asline asline wis tuwa kok jebok gendong wae. Aku wis tuwa to. Ya cemburu no. Lho, tadi katanya baru mau masuk sekolah. Mama, kamu harus tanggung jawab. Kok mama, mamahmu kan dia grenjel, di sana. Grenjel apa orang mau? Enggak ada latu-latunya. Masuk gak nek? Enggak ada. Oh lagi turu, lagi turu kok. Oh lagi turu ya, wis rapopo. Gua nek pak, kok nggih raya. Sudah ya, enggak boleh rewel lagi ya. Sama ibu guru harus nurut ya. Iya, bu guru. Bu guru pedot. Guys.